Apa kira-kira? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh Cakil Pringgondani. Aduh. Cakil Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cakil ki bangsane Cakil ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Maslep ngono. Monggo bareng maslep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi lara kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Lena pangendawak rimah kadya. Nunamit masang kaliman tabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang towang nggir. Kula ingkang paman pun pancat nyono. Dadosaken bingung raos sing manah. Dene sasampunipun Paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna. Teka ingga sapriki dereng kepareng amedhar pangandikan, nggir, menika wonten menapa? Menapa Paduka menggalihaken ingkang paman pun pancat nana menapa para wadyabala negaring traju tresna? Menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun Bumi Tunggarana nggih anggir setija Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindra ing traju tresna ya setija Buma Narakasura. Jaba ya mung Bumi Tunggarana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa setija menggalihake babagan Bumi Tunggarana. Paman ampan kepara nyata yen sejatine ingkang tak gagas tanurila kejaba mung Bumi Tunggarana paman. Lah dalah lha nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih tonggir jernyatanipun Bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring traju tresna. Paman Pancatnyana wonten timbalan kusik aja kleru tampa. Satemene Bumi Tunggarana kuwi mapan ana ing tapel wates ing antaraning traju tresna lan Pringgondani. Mula aku ora duwe wenang netepake yen to Bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong traju tresna. Lho, nuwun sewu. Lajeng kepareng Paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa, Paman? Barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning traju tresna, kanggo njaga marang aruming asmaning setija Buma Narakasura. Lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong traju tresna kelawan wong Pringgondani. Jernyatanane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adhiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca. Apa ora sarudina ing ngatasé traju tresna lan Pringgondani padha regejegan, padha nganakake peperangan namung rembag babagan Bumi Tunggarana. Mula paman legawaning penggaling Prabu Setija ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan Bumi Tunggarana. Upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani, aku ikhlas lahir lan batin. Nanging semono upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayom marang traju tresna, tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki. Paman Pancatnyana, glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacat dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung Nayaka lan Punggawa Pringgondani. Sami nyebataken Doh Nyana Cerak Nyana Prabu Setija menika wong wadon pepinjungan, ora wani nyabrang getih, jirih getih wedi mati nalindra ingkang miris
satemah marasabab bakal nyumurpi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mila menawi tiang-tiang Ninggondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun Paduka anak Prabu ing Traju Trisna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totohi putaing getih yen perlu oncating nyawa paman Pancatnyana wonten dawuh yen pancen paman Pancatnyana darbi penemu yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Trisna mula saiki matura marang Stijo apa kekancingan ingkang wis paman ngerteni lan yen perlu paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Trisna. Lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun namung sampun run tumurun mewahi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mula yen to paman Pancatnyana ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Stijo ora bisa netepake yen to Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba. Atiku ora kena kaku yen to Tunggarana kuwi darbe ing Stijo nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yayi Gatotkaca monggo kepiye kahanane Tunggarana lan kawulane kepiye apa arep melu Pringgondani apa arep melu Traju Trisna kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Stijo lan Gatotkaca. Wah nuwun sewu. Menika mangkirak malah ndedawa wekdal to nggih kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayagriwa. Yayagriwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggarana. Mboten nama kula badhe angojok-ojoki Paduka. Namung sampun wangsul kula pinanggih kalian prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Trisna. Dipun sengguh tiang Traju Trisna menika mboten wantun angekahi Tunggarana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong Pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niat manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang Pringgondani nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Stijo Bama Narakasura menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Trisna tartemtu sampun kula tugel jangganipun diwoji. Lho menika lho nggih mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu, menawi Paduka saged ikhlas babagan Tunggarana, mbok inggih Paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Traju Trisna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang Pringgondani nggih. Angger Stijo Bama Narakasura. Dereng ngantos paripasami Balwacana kasarupraptanipun Digya ancak ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagiat nata ing Traju Trisna wau. Eneng apa mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiyantura ning ngarsaning ingsun munggah ning Datulaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi ancak ugra. Mugi pareng wanglubirna sih samudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna. Wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak. Kathah sanget ku malebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanu. Yayah imanda ing wangsa labuh. Sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan
kula kinten sampun wonten niat nalindring pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca. Samangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Hancaugra wonten timbalan. Aja kleru tampa. Sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana. Yen to pancen wadyabala pringgondani padha prapta ning Tunggarana, aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong pringgondani. Ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit pringgondani lan takonana karepe apa. Yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana, kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana baliya ning Traju Trisna matura marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati saya bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwaji. Pancatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjak dening tiang-tiang pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiyang pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyana. Mila kula langkung apal kalian tiang-tiang pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra anggir Setija. Paman Pancatnyana wonten timbalan. Yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa barok nggonira meranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamen. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndarawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong pringgondani. Darawaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pancatnyana. Kula nyuwun pamit Adipati Jagriwaja kaya bocah cilik.
Mangkah kanggo sesumbar lindho bumi konjing kumalu dukuntur katut lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh Gusti Pati ancak ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang niat kula mboten nawon namung kadhawuhan nanjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyana kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda lho nuwun sewu Gusti Pati kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani lho lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Pati Pancatnyana yo ancaugra tindakno dawuhing Rekyana Pati Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani oh inggih nae ngaten ngestaken dawuh pangkatipun ancak ugra ketapno para wadyabala pilihana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani sendika ngestaken dawuh Gusti Pati Sinudati lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelari rawang bang ora pangling nitik gendera niki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar purnyata sawa tumenggung Panigas Jonggo aku tumenggung Sumbang Surajeja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu
Kowe teka mapan ana ing Tunggarana, ngerti yo? Yen to Tunggarana iki kebawa keperintah negara Indraju Trisna. Mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo semingkir. Wong Traju Trisna ora trima. Lho. Yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki kebawa keperintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangan tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo. Amuk wong Pringgondani. Pedhot kupingmu parat. Cocok tumbak jebol dadamu.
Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggorana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggorana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Traju Tresna lan Pringgondani. Prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekaning atiku. Wong Traju Tresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana. Malah sajake wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Traju Tresna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan ayo iki Patih Probakesa lekaning ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorana. Ayo kukupen Tunggorana gumlinding sirayan Cak Ugra. Lakon. Iki cagel Pringgondani. Cagel mungsuh cagel butuh ambal mungsuh butuh ambal. Wah, kelakon. Kegedrel kau manuk, berancangan kau pantai wedel utatakin. Cang, pedagang perbatan sumur kepadamu. Kegedrel kau yang manuk cak ijo. Kegedrel kau yang manuk empret. Jangan sambut kau berbalik. Krima tadi, krima tadi apa kalian? Ganjaku maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira-kira? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cangkel Pringgondani. Aduh.
Jagil pringgodani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cakil Ki bangsane Cakil Ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Makslep ngono. Monggo bareng makslep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi lara kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Leno pangendhawa rimah latar. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sik mundur gaglak limpah gaglak sik. Coba sini. Nyanyi lah nyanyi. Muta mungyok, muta bareng entuk, muta petok. Ra nyomong. Aja bagi kelime. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Muta kok omongane nyeluk. Muta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sangep kok. Kebaca apa? Kemudian cilama dai. Agak coba lagi coba cekut. Bro. Agak banyak. Dup. Wong penang kok ngrembug kaya ngene piye. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai kita. Agak tambah selebat. Kita tambah lagi kerja. Ya, mungnya aku. Ya aku mati. Kebak kerja. Anina ini kepiye? Kebak kerja deh, Pak. Hah? Kau kek begini. Ada banget ini. Ya betul mah. Mana? Angkat apa? Ini mana? Abang ini namanya. Ya mu ni. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ni. Hebatnya nak. Kedele ke mana? Kata mana? Apa kata? Go. Kata. On balance ini. Kata. Kata mana? Kata kecil betul. Kata kecil. Padha ambuhe, padha kucluke, padha ambuhe. Kebagelawan ya kedewek ini. Hai ketek. Asal ora apa-apa. Gede apa? Itu balik gitu ke?
Nantenane. Inyo cuwe lho lek perang iki. Ana ning ana ora nyemek. Nyat nyemek. Nah, ya Pak kecelek ya mana. Iya, omak nyat nyemek ya omaknya. Aku tak boleh jalan. Bagaimana jalan? Sila jalan apa jalan? Sila apa jalan? Sila jalan. Nah, aku tak lagi sila apa? Tak apa kicu. Tak boleh dia bocil untuk bocil. Boleh tu. Sila jalan. Ya. Gati lagi na, gati. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu Pancatnyana iki mesti saka gaweanmu merga wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene merga saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama waduh lha kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabakesa kula tak matur paman Pancatnyana larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahanipun mawon monggo Waduh. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati.
Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna ing pangajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinen nganti Kakang Stija Boma Narakasura kula dherekaken rawuh wonten Garing Ngamarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun? Inggih. Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yayi? Oh, adikku sing Samba. Inggih, Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula punjo. Iya, tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman. Nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha kok malah dados mekaten kawontenanipun. Kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu. Ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Traju Trisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Traju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangeri asmanipun nalindring Traju Trisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Samba, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut ngrembag babagan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Sak pengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembag wonten ing madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Samba wonten timbalan Mas. Ayo. Tutna pun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Ladala jagat dewa batur jagat pangestu ngoro. Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa. Inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi
Marata Gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Munggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Eyang jernyatanipun. Sampun pinten kula menika mangke mbanci ndemban siladan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula. Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Eyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara, nggih. Kowe arep darep atur apa? Gandeng iki magepokan kelawan Atmajamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubuh-rubuh gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ora bakal duwe atur apa-apa. Mengko mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa sira Putu Mandura darep atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para nalindra menika paduka Kanjeng Eyang Matsapati. Mila dinten samangke kula sumanggaken bab lampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Eyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wandhe menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Eyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Lah dalah. Nyat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan bajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhau ingsun njaluk sowane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang ingsun jletrehake kahanan bumi Tunggarana. Kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa iki ngaran Sumber Katong? Inggih Diwaji kula ing abdipun Digya Sumber Katong. Sumber Katong wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani. Mula aja nganti kelakon tumibaning kurban
merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata mungguh piye kahanane bumi Tunggarana. Nggih. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Trembuka. Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure. Saking saenipun Prabu Trembuka tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Traju Trisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Traju Trisna. Ingkang lenggah dampar Rat Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kala ana dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang nglenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diweji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana. Kusik atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggarana. Lho inggih ngaturake panuwun tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Inggih nyuwun pamit sinuwun ya sing ati-ati sumber katong. Kresna kula wonten dawuh Werkudara. Wa napa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih pone yang tepake. Pone yang minangka pinisara dadi nalindraning para nalindra ingkang menang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake ndak jupuk saka lelakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging dak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Ya aku mingkari manut.
bareng ingsun tepake lah kok putuku Stijo klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki eneng lakon kepiye? Iye. Kula piyambak boten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gathot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama. Dene sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh teka paduka tumuli minglar saking Datulya Negari Ngamarta. Yayi. Ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Siadi Wisatriya pun Kakang Wisatriya mongko wis padha-padha madheg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Katotian Gatut Kaca Tinon Mapakarka Suta Tegabira Kresna Kakang Stijo ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Stijo paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatut Kaca wong jirih getih wedi mati. Ayo, penjaluke Kakang Stijo nganggo cara piye tak turuti bagus, ora meringkus dadamu. nom-noman nabung ana ing peperangan. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe ora mangan nangkane ndak gabul pulute. Nun sewu sinun.
dipun tepangaken menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna. Ayo semingkir iki papane wong neter kadigdayan papane nggonku neter kadigdayan karo adhiku Gatotkaca panjenengan kenging dipun emutaken ora mboten lho kowe ngelikke Ratu Trajutresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna? Waduh Waduh, Pamegat Tresna. Kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi. Meh wae ora eling Purwadasena. Ya, aku ngakoni keunggulanmu. Aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna. Nun sewu sinuwun. Menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna. Menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca. Lho, sirmu piye? Mangke badhe wonten Rembag ingkang langkung wigatos. Lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atos sing balung tuwin wuleting kulit sinuwun. Aku manut karo kowe Pamegat Tresna. Pangapunten ngantos kula wantun nengahi perkawis menika krana adreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih kula gumun ing atasipun panjenengan menika Nalindra muda ingkang mestinipun saged kinarya patuladan teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun menawi lampahan kados mekaten menika menapa mboten ambebangri dhateng asmanipun tiyang sepuh Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondhang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yuda namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembag. Nalindra ing Trajutresna tuwin Nalindra ing Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antrawipun setunggalan setunggalipun Raden